Selamat pagi Mbak Niken. Selamat pagi Sugeng Enji. Para penggemar Anda masih eksis di sini dan masih nonton sampean sampai pagi. Alhamdulillah. Oh, penggemar sampean ki mau saya akeh, saya akeh. Nggih, saya dalu saya akeh. Nggih, ning wonten tetembungan. Nggih. Wit niku saya dhuwur, godhonge dhuwur wite ning mesti bakale gedhe angine. Nggih, leres. Nah, Gudha Pangarencana ki mu sak dalan-dalan mula sampean sing ati-ati. Nggih. Nek perkara umur tuwa aku, nek perkara awu ora tuwa sampean. Nggih. Nah, ning upama aku meling karo sampean ngono ya barang sing lumrah. Nggih. Mergo kabeh iki dulur. Seniman sak Indonesia niku kabeh niku sedulur. Nggih. Niki punakane sampean niku kan nembang karo sampean. Nggih. Ben nggo pengiling-eling, nggo kenang-kenangan. Engko bar kuwi ben dienggo ning TikTok. Nih guys, sama Bude Niken guys. Lek ning panggung ampun Bude. Heeh. Mbak ya. Oh. Mbak kok kesane kaya wis tuwa ngono lho. Lho ora apa-apa nek perkara awu kudu di ngono kuwi. Lah aku karo Cak Jan jane tuwa aku. Lah iya. Namanya siapa? Denok. Denok. Ganduk Denok kuwi. Denok panggilannya? Denok. Panggilane Denok. Panggilannya nggih Denok. Nggih. Sekarang kelas mau 1 SMP. Mau 1 SMP. Berarti kelas 6. Mau kelas 1 SMP. Lah kok dhuwur men lho. Bapak. Kalih. Kaya turun bapakne kok. Nek turun mbokne nyemplek-nyemplek ae mesti. Lemu-lemu ngono wae. Oh ya kayak Driwendra kaya. Heeh. Oh iya. Iya, ngaturke apa kowe? Matur ngomong kowe lagune apa? Ah, weh. Ya, apa lagune Mas Driwendra e? Apa? Lestari. Sing iso. Dampar kalbu. Dampar kalbu. Kowe sik, kowe aja muni matuk. Lah kancane pengalaman itu durung latihan kok wis matuk iki apa? Ngomong sampean mirang-mirangke Mbah Samblek kowe. Dampar kalbu iki piye apa? Mung tung tung ting ting tung tung ting ting ngono omongan. Ya, Lestari wae. Lestari wae. Nah, iya. Mangga anu Mbak nyuwun tulung senggakane nek miki tesih. Oh, mboten ten mik. Ya kuwi nganggo gedul. Mboten sandamel mik kae, Mbak. Oh iya. Angger bengek. Ayo, lah ngono lho, Mit. Kowe iki ngapa lho? Wes ora ngerti kewirangan kok ya. Ya diceritake sesuk niku niki mboten nyuwun bayaran. Terus? Watone iso nyanyi karo sampeyan. Duh, nggih malih no berarti. Nak mosok nggih namung setunggal mawon lagune. Wis ben niku siji mawon, siji wae ya, Nduk ya. Ah, iya. Sampun marem napa dereng? Wis marem brung kowe karo Mbok Mude. Manut berarti nggih dereng. Ngomong. Aja ngisini-sini Bapak. Mangsamu. Ngomong kanggo mik isih kok mangsamu. Iya, belajar. Belajar kendel. Nggih, niki sementara niki belajar nari Mbak pun saged beskalan, pun saged ngrimo. Weh, gandange cara Surabaya kan gandange. Mbokne kalah. Blas ora. Apik. Wis ngono. Kowe kalahane kowe pokoke ngalah wae wis manut kowe, manut aku wis malah wis. Lah iya ngono meso. Moh, aku jaman ana aku dhisik ya kaya dherekno apik suaraku ngono. Mbok yo wis. Lah iya, Mbak. Nah, jebi Mbak Niken monggo Mbak menapa? Weh niki. Napa? Lagune Mbak Niken niku kowe bianget kok. Apa-apa iso kok. Wah, rekamane ya luar biasa kok. Ya. Niki ngaten mawon, Mbak. Niki ora nganggo musik. Saniki cara nganggo gamelan gendhos. Nah, dadi nambani utawa maringi rasa dumateng sing sepuh-sepuh. Ngoten nggih. Nggih. Niki saya enjing nggih sing ningali nggih sepuh-sepuh. Sepuh-sepuh tur kathah sanget yantesian bapak-bapak ibu-ibu. Tasih melek sedaya. Lek anak muda. Lek anak muda biasanya sore wis babuk. Iki mboten nek mriki. Tinggal anak tua. Mbak. Iya. Anak muda ya. Nggih. Monggo Mbak. Kula nyuwun gunganipun pelok barang gentes Mbak nggih. Oh ngoten nggih. Jeneng kula? Nggih jeneng kula. Wah. Pelok barang Mas Hanif. Mas Hanif pelok barang.
Oh wis to. Lah kula malah sing bingung. Lah wong Mas niki pun teng pelok barang lho kok jenengan ngomong pelok barang, jane pelok barang sing piye? Lah iya. Nah, saking aluse genderane kok ya. Nah, kuwi Kayak wonge. lah nggih lah aluse mboten ngono. Nah iya. Monggo Mbak dipun bawani monggo. Wah. Kekarane kenging. Nggih. Panjenengan niku menawi rawuh wonten ing wayangan niku kata-katae lho Mbak ya. Nggih. Kata-kata iki mesti mung sak limbukan. Nggih. Kata-katae ning krana panjenengan niku mau rawuh panjenengan jam 12, panjenengan sportivitas sampai dengan pagi. Acung jempol kagem panjenengan, tepuk tangan kagem beliaunya. Niki mau asline nggih perjanjiane kalih Bu Lurah niku limbukan mawon. Lah terus? Ning kula niku mboten purun gawe gelone Bu Lurah, atine Bu Lurah. Wah nggih. Mangkane malih kula bonusi nganti gara-gara. Wah nggih. Iki kan nggih nderekke napa jenenge jenengan. Nggih. Nggih. Dulur wah, saking dulur. Klaten lek nggih temu kangen nggih to. Nggih, laras nggih. Pelok barang itu adalah nada yang paling melankolis, Mbak. Iya. Sing ngaturke jenengan saya melankolis lagi. Aduh. Wah, tenan wis. Lah iya, piye sida karo kae? Napa? Sida karo kae ra, sida. Kae niku sing pundi? Ah, lho cang anjuk kae sida ra. Alah, Pak. Napa? Ketinggalan zaman sampean ki. Aku ki marahi anu kok gaptek kok aku ki. Wis sing ra ono rasa dibahas, Pak. Wah, kaya sing urip kok ora ono iki. Sing ra ning kene. Lah ya wingi bar temu aku kok salam oke, salam persahabatan ngono lho tegese. Nah iya, terima kasih leren sik Mbak sampean Mbak mongso wis pindho ya. Diselingi sik meneh. Nah, satu lagi aku nyuwun tulung mergo nyuwun kawigatosanipun lan nyuwun perhatianipun para bapak-bapak ibu-ibu Sukolilo. Benjang menika Mbak Niken tasih wonten acara, tasih wonten job malih. Awan bengi mula kersane ndang ben istirahat, satu lagi dari Mayura. Mbak Niken jumeneng monggo Mbak. Ayo nyuwun kawigatosanipun mesakaken. Nah ya kersanipun besok bisa berkarya lagi untuk bisa menyenangkan masyarakat yang di Sukolilo dan masyarakat yang ada di Indonesia. Amin. Ndemen tak kloter lagu 5 sanggon langsung ngoknam kok dhisik. Bar melaku nang Nganjuk iki langsung. Lah iya ora duga-duga karo dulure dhewe kok le. Saniki sing menang milih lagunipun Mbak Niken piyambak. Semoga Mbak. Kula pengen niku lho dampar kalbu. Mbak anu napa niku musiknya dereng saged. Saged niki gamelane dampar kalbu. Saged. Saged gamelane. Ora iso, gamelane saged. Nggih, saged. Dek. Anu ditutuk ndamel. Niku lagune anak kula sing beduk niku tunggale lagu ditutup beduk mawon mboten napa-napa. Ora. Piye ora iso. Mboten saged mboten pantun para kadang-kadang dereng belajar. Sok tak ajarane Mbak. Sadurunge tanggal 26 kanca-kanca Among Rasa Pandu Budaya latihan sik. Mergo tanggal 26 kula kalih panjenengan apur melih, Mbak. Oke. Wonten Wagir, wonten Gondang, wonten Gondowangi, Wagir. Niki nggih Gondowangi, Pak. Kok ngono? Niki pacaran Gondowangi. Kula wonten mriku dirubung laler. Aku ya cangkemku kebak laler ya iki mau. Lah iya, napa Mbak? Gondowangi. Anu mawon Sotia mawon nggih. Sotia saged Mas. Oh, iso. Monggo ya munggah. Wah, dan. Iki sing urgen iki nek dadi kakange Nanto sik iki meh padha iki. Nanto peniti kuwi. Nah ya, salah Mbak niku penggemar panjenengan sing menika menyapa. Nah, luar biasa. Bu Lurah kita sing lenggah. Para bapak-bapak, ibu-ibu. Ya. Ya lagu Sotia niku lagu zaman gandrung-gandrunge sing beduk niku kalih wong ngendi ngono aku lali aku. Iya. Ah iya, monggo ning bocahe kuliahe ning UM. Ya. Oke, terima
terima kasih para penggemaripun Mbak Mbak Niken. Matur nuwun nggih Mbak Niken nggih. Sugeng kuntur salam kagem ayah kalih ibu nggih, mama nggih. Ya, ayo. Tuku uyah tinggu bumbu semur Pak Lurah panjang umur. Amin. Tuku semangka kok urung mateng rondo sukalila ireng-ireng. Kok ireng-ireng niku pripun, Mbah? Rambut T. Oh nggih. Mas sound system aja mok eko. Nah, nggih. Aja diiko, aja diparingi efek. Lah iya. Iwak pindang dibumbu lapis. Mas dalang saya laris. Amin. Mangan duren jok dicampur cengkeh, sinden-sinden duwite akeh. Amin. Tuku klapa diwadahi tremos. Nggih. Yoga-yoga sura-sura. Menika rak sanesipun Malang, Bah. Ning nek penglawit Malang sura niku malah mboten nate leren kok, Bah. Wonten ngiringi tayupan, wonten ngiringi campur sari, wonten wayanganipun. Malang. Nggih. Malang beda. Nggih. Malang niku betenge budaya. Leres. Jawa Timur. Tepuk tangan untuk warga Malang. Amin. Kula tak ngincipi gamelan nggih. Nggih, Pak. Nggih. Songo Mas. Songo Mas. Wah, dan iki nadyan dikados menapa ha iki wah. Kuwi sore-sorene nyang apa? Repote melok Sun Gondrong. Nggih. Malang Blitar tuh wayahe dagelan metu mesti mercon ditokne kuwi. Ben apa sore. Terus malah beneran ra nyambut gawe ngrungokne mercon. Lah nggih. Kula suwun sampun kemawon Mas merconipun. Nggih, pun kajenge wong nuruti panitia. Engko ndak sing gawa mercon nesu mulih. Nggih. Dibuang nang omahe dhewe. Lah Nuwun nggih. sewu tak ngincipi nggih. Nggih. Kula ngerti wong Malangi senengane tembang-tembang alusan kok sing der-deran peniken salindri kali anak-anak kula. Kula nuwun. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Iki gek lakon apa to? Ciwalakaci koko beluk. Niki jelas penggemar kula biyen. Nggih, Pak. Nggih. Aja mok iku Mas, salone sing salon rene lebokno. Nggih. Niki Lah kaya nggih Mas Dalang. Luar biasa. Arek enom nontok kabeh. nggih. Sing tuwek ya nontok kabeh. Ning kok jek ngerti tembung niki. Pripun, Pak? Lah niki kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Berarti Sukolilo tetep tata krama. Budi Kerti sopan santun. tepuk tangan warga Sukolilo. Mbak Cange, Nggih, dos pundi, Mbah? generasi milenial, Nggih. generasi sakniki harus tetap ngupeni niki. Niki Napa, mergi sambung rapete kalian tata krama budi pekerti. Oh nggih, laras Mbah, nggih. Mlebu omahe wong ora kula nuwun diarani Maling. Maling. Mula Sukolilo tetep kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Sluman slumun. Selamat. Becik ketitik. Allah ketara. Demit randulit.
Setan kagungan. Tombo teko. Hebat ora? Nggih, Mbah. Sepele bahasanipun nggih menika. Ketoke sepele. Ning nek ditarik Nggih. niki sejatosipun ingkang dipita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wontenipun akhlak berakhlakul karimah karian para mbah mulai Wali Songo niku tetep dinggo merga kaitane kali akhlak. Biyen ora iso assalamualaikum, isone kula masuk. Mula sakniki kula nuwun ya ora iso ilang. Tetep dinggo. Nggih. Mlebu omahe wong, kula baleni nggih, ora kula nuwun diarani maling. Sampean kula kanca-kanca yoga niki mertamu nang omahe wong niku nganggo topi, topine dicopot, sandale dicopot. Wong lanang mlebu lawange wong wedok, topine ya dicopot. Pikir. Nggih. Nek ora dicopot ya diganti kaya helm nika lho. Lah nggih. Nadyan to nuwun sewu botak tetep dicopot nggih, Pak. Copot. Lah nggih. Lah niki mawon lho jek apal wong kene. Sluman-slumun. Kula niki ngobrol kali Gus Muafik. Nggih. Kiai Margosono, mriki Margosono. Oh, Margosono nggih. Mbah Kyai Haji Mas Duki Mahfud, riyen ketua Tanfid Dewan Suriah NU Jawa Timur, terus pengurus PBNU Margosono paling sepuh riyen. Niku jebul ya keyakinan. Wau panggih Kiai Mbah Mahfud masipun ponakan Mbah Yai Husin Ilyas wonten kafe mriko, putrane usaha mriko. Niku nggih tata krama. Biyen jaman Wali Songo, nggih, pondok pesantren dereng menjamur. Urung enek pondok-pondok modern, eneke Langgar Suro. Lah para kiai sepuh Wali Songo biyen ora tau kok meksa ngelokne ilate wong Jawa kudu kaya wong Arab, makrot tajwite kudu kecekel. Angel wong ilat Jawa. Nggih, leres menika. Mula yakin sholawat niku barokah. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, isone sluman-slumun. Selamat. Masuk. Ora iso la haula wala quwata, isone wala-wala quwata. Masuk. Ora iso ndonga apa-apa nek lara tamba teka lara. Luar biasa Sukolilo Jan. Tepuk tangan malam ini. Nggih, luar biasa, Pak. Sampean wis ditanggap bolak-balik rene. Ping kalih menika, Pak. Kula nggih lagi ping pisan iki. Kok dengaren? Dengaren pripun niki kangen warga mriki kalih panjenengan kok dengaren pripun, Pak? Kangen kok sing nanggap Kurdisa tok mbok kabeh. Kula gewetun tanggapan ten mriki. Lah kok ngoten? Biasane kan Mas Pri, Gunung Mas, Nggih. karo Seri mriko. Nggih. Gendang Legi, Polres Panjen, Nggih. pabrik rokok Bentul biyen. Lah kok niki kula sampean jak mriki getun petuk lurahe wau. Lah napa kok getun kalih Pak Joni? Kemurahan. Lah pendopone kaya ngene luar biasa. Wah, tenan niki. Pendopo kok cagake kudu tak colong Saestu Mbah menika, Neng Pak. Malang kok enek pendopo. Tepuk tangan untuk Pamong Desa Balurah semuanya. Tembung Jawa jeeling lho. Pripun, Mbah? Lah niki wau, sluman-slumun selamat. Sakniki gamelan meneng sik, sinden meneng sik. Biasane rak kula jujur mawon. Sakniki lah enek percil, enek hengki, Nggih. cok klitik, cok kutuk, bodo pencilaan. Nggih. Nek kula ya tetep lungguh ngeten niki.
Wong kula barakan ibu sampean. Lah nggih, Gelem Mbah. gelem ya ora ngene iki ra gelem ya nanggap sapa kono. Engko sing pencilaan beng cah nom-nom. Lah nggih. Kula tak santai mawon karo dulur-dulur. Es kerasan aku nang kene. Wah, panjenengan mboten pengin kondur teng Madiun. Gak Pengin damel dalem wonten mriki. hawane lo adem. Marai mangan. Bulurah le nyuguhi ya ampun. Nggih. Lemper gedene sak kentongan. Napa nggih, Pak? Wah, ten mriku. Lah kok sebelah desa niki enek sing gawe dandang gedene sak lapangan. Sebelah desa mriki. Nggih. Napa nggih jenengan niku? Alah nggo ngedang lemper sing sak kentongan kuwi mau. Gawe wong kene grabyak-grabyak. Nggih. Sayang sithik Pripun? pendopone apik kaya ngene. Jedenge lho cilik. Rah lurah. Arep ngising ya kok bingung. Kuwi lho pojokan kuwi lho. Nggih. Wis jedeng kok cuwilik. Aku ki arep ndongkrong ngene ki wangele. Gek ora enek embere gek enek ciduke. Aku ki arep isuh ra yo angel. Nggih. Wong bar pipis iki kudu diresiki. Nggih. Ciduke ra enek yo terus tak celupne ngono ae. Terus tak ditas. Tak ubah kabeh. Nyambut gawe nang kene sayange kok kurus wengi. Mbok sesuk neh. Lah kadang adoh omah. Lah nggih. Lah iya, penonton ku biasane nuwun sewu pelawak ra ginjalan. Nggih. Nek kula libatke. Ngoten. Iki ben gak golek hiburan tok, ben gak kelangan budayane. Nggih. Lah niki lagu napa mawon oke. Orjenmu nang ndi? Nah. Siap. Lingor-jen ayo. Dolanan HP tak uyuhi lho engko. Matane tanggapan iki. Bocah kok gendaan ae. Sing mau WA iki lho sapa mbokmu? Nggih. Wah, luar biasa, Bah. Sukalila. Panjenengan ingkang kulinten dudah-dudah mutiara ingkang sampun kependhem. Nggih. Lah penonton ya jek enek sing umur swidak. Nggih. 70. Niku rak penggemar kula kabeh. Nggih. Umur 30 sampai umur swidak niku. Lah sing umur nom-nom niku rak penggemare Niken Salindri. Nggih. Ngeten iki wau kula rapo enak lho. Lah pripun, Mbah? Kula rak ten kene Mbah Lurah. Nggih. Nang daleme Pak Kades. Lah kok mlebu regol enek sing ngelokne. Lho, Pak Kirun. Lah Bagio kolek ndi? Batinku ora ngerti ya. Kula-kula ya wangsulan to. Pak kolek Pak Bagio pun mati. Lah kok ora muni nalilahi karo ngalihi nyawang raiku ne. Batene po, lah kowe kok urung. Tuwapuk lambemu ora. Niki anak kula melok. Yo lok pelok. Ngutang duet karo sinden. Nggih. Yo oke. Niki generasine sak bare percil. Ngoten nggih, Bah nggih. Sitok tak wae jeneng pelok, sing sitok slendro. Peloke tanggapan dhewe, slendrone melok dalang liyane. Dadi ora komplitan. Nggih, nggih. Wong mboten nate akur kok. Kowe karo slendro kuwi? Nggih. Terus wilujeng dalu Bu Limbo. Nggih, sugeng dalu ki Mas Pelak. Nggih. pateni neh. Lah nggih. Wong wis ngerti lampu ben padang kok malah dipateni. Iki lampu sing kono kuwi ra melok listrik. Lho kok ngoten? Nganggo aki. Cik disetrumke. Oke. Pelok slendro. Nggih. Pelok slendro. Terus bar ngoten muncul slentem. Selentam. Ah slentem sakniki gawa percil. Nggih. Niki kula gawa. Nggih. Menawi selaris payu dhewe malah aku ra dijak. Lho. Pasar aku direbut kabeh. Gak masalah aku. Lah nggih, nggih. Lah rencana kula ajeng dibeto sinten, Mbah? Kowe melok dalang tandut. Diken nganu melawak. Sing kon melawak sapa? Ya nyiapne kotak, bantal, mic. Ya engko alhamdulillah sakniki
dalang wis beda, wayang beda kok. Nggih. Bentene pripun? Ayo saiki nganggo dagelan, teko Nggih. Mas Cantut jek cilik. Wong kuwi nek diterke Mas Kamto ngeterke Butantina kono kek ngarep Vespa kae lho. Bayu jek TK, Nggih. Mas Cantut yo mbuh kelas piro? Kelas tunggal, Bah. Ning nuwun sewu. Pripun? Cah loro padha. Bayu karo iki. Padhane pripun? Lambene padha duwehe. Panganane akeh. Kuncine nek suarane apik nggih lambene nduweh ngoten Ora kudu, kok ora kudu kok. Jere sapa? Sumur ke lambene amba ya ora iso nyuwara. Kok lambe duweh. Nah, lambe duwe ndumbli niku ora kudu. Ora kudu apik suarane. Lho masa nggih? Yoga kula niku ndumbli ya suarane malah ora kudu ketangulon. Ning biasane nek ndumbli iki petingane enak. Petingane napa, Pak? Nek suarane elek, Nggih. pensiunane besok Kathah. tukang suling. Lho, dadi kancane ramangkat ya turut pasar dhewe. Kok tukang suling. Ngono. Paling gak ge wiraswara tanapa tukang Lah suling. nggih. Nyanyi nganggo musik, Oh, kowe ngaten. awakmu canom. Nggih. Nyanyi napa, Mbah? Ya sak karepmu nampa 750 kok tekon. Lho, maksudnya lagu campursari dangdut apa lagu sing Lagu modern? campursari, Mas. Lampu campursari. Campursari. Ambyar. Ya. Biar. Aku ambyar. Engko genten duet kae lho, cuantik cantik. Nggih. Oke. Enak sing sarjana bareng kae, Mas. Sarjana seni. Enak sing bahasa Inggris bareng. Oh, sing alit iki wau nggih bahasa Inggris ya? Nggih, nggih. Oh, alah alah. Pokoke wong ki nek pinter bahasa Inggris, Nggih. Mas Santut. Nggih. Pripun? Saiki wong ki padha tergila-gila. Tergila-gilane napa? Warung iki duweni tulisan Inggris, Warung? laris tur larang. Oh. Kowe nang pojokan wajak ngono, Nggih. tuku kopi wedang kopi paling 3.000, 4.000, 6.000. Teng warung, Lah kowe nang kono, nang Kota Malang ngono, teng kafe. black coffee. Padahal kuwi black ireng kopi sekarang kopi ireng iso 20.000, iso 15.000. Nang kene lho kur 6.000. Mergo tulisane warung kopi, nek kono black coffee, Nggih. bahasa Inggris larang. Perkara diganti bahasa Inggris dadi larang. Kunci iki lho wong Indonesia gak duwe. Kunci Inggris. Oh iya. Kene iki kunci kok Inggris. Garam Inggris. Inggris. Suket Suket Jepang, rumput Jepang, kates Thailand, menyan Arab, bareng diledek Jawa. napa? Gula Jawa diledek. Sing apik-apik dijenakne. Iki Klaten arep tak kon buka rene. Lho, Klaten napa, Mbah? Shop chicken Mr. Deficit. Lho, napa niku? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Shop wis ngarani chicken pitik. Mr. ki Pak, Deficit ki Min. Nggih. Sop ayam Pak Min. Sop chicken Mr. Deficit. Oh, arep tak kon pindah. Jenenge Inggris. Sop chicken Mr. Deficit, sop ayam Pak Min. Ya. Boyolali nggih enten, Mbah. Apa? Kersane laris mriko kan sing kondang kan susune. Oh, terus Kula ken ganti ngangge tulisan bahasa Inggris. bahasa Inggris. Original milk crocodile forget. Apa kuwi? Susu murni Boyolali. Kok krokodil? Original niku murni. Terus? Milk niku susu. Krokodil iki boyo, lali niku forget. Jadi tulisannya Original milk crocodile forget. nek kono arep tak pindah. Buka aku sesuk ning wajak. Napa? Chicken Smackdown. Lho. Napa niku chicken kok Smackdown? Ayam geprek kuwi lho. Oh nek ngono bakul bakso Chicken Smackdown. Chicken Smackdown. Ayam geprek. Ayam geprek. Bakul bakso kengken kula ganti. Mau tulis piye? Meatball selengdor. Apa kuwi? Bakso mercon. Selengdor mercon. Meatball. Selengdor. Oh, Bakso mercon. bahasa Inggris ya. Nggih. Kowe jangan bahasa Inggris. Kowe yang ngerti bahasa Inggris. Lho, ngertos no bahasa Inggris kok mboten ngertos pripun. Kula bahasa Inggris teng sekolahane bijine 9. Saiki nek I love you bahasa Indonesiane Aku cinta padamu. pinter. Nggih. Welcome. Selamat datang.
I don't know. Saya tidak tahu. Jere ngerti. Tapuk sepelan lawas. Iki pupung ra tau dienggo percil dienggo awake dhewe. Kae wis ora mudeng sepelan ngene iki. Ngono, ora mudeng. YouTube urung nang YouTube. Urung enek. I don't know niki lho, Mbak. Lah iya, kowe iki tak tekoni. Nggih. Nek I love you, Aku cinta padamu. no time for love. Tidak ada waktu untuk bercinta. Welcome. Selamat datang. I don't know. Saya tidak tahu. Jere iso. Loh. Lah kok kowe ra iso kuwi lho piye? Maksudnya I don't know niki lho. Lah ya I don't know apa? Aku tidak tahu. Lah kok ben lho. Dagelan nomor ora ngerti mbok sinau. Beda nek karo kene. Lah nek Tekono. oh nek welcome, Selamat datang. I love you. Saya cinta padamu. Nek I don't know. Kuwi bahasa Inggris. Loh. Kuwi bahasa Inggris. Lah nek bahasa Indonesia nih. Bahasa Indonesia ya kamu, saya mau kemana, kita kemana, mau makan, mari jalan-jalan. Kuwi bahasa Indonesia. Lah nek bahasa Jawa nih. Kowe arep ning ndi? Kok kowe? Nek I don't know. Kuwi bahasa Inggris. Lho lho. I don't know ki bahasa Inggris. Bahasa Indonesia ini lho, Mbah. Goblok ki wong Indonesia kok ora ngerti. Bahasa Indonesia mau kemana? Saya mau makan. Sama siapa temennya? I don't know. Lho kuwi bahasa Inggris. Alah mulek. Kok I don't know kok. Ora iso cacake ora iso. Oh, berarti jenengan bahasa Indonesia nggih paham. Ya ngerti. Bahasa Indonesia kali bahasa Jawa ngertos. Ya ro. Lah nek sakniki nek ngarani blumbang niku bahasa Indonesiane napa? Kolam. Oh. Bayi po. Lah nek iwak, Ikan. lah nek blumbang iwake akeh. Kolam ikannya banyak. Lho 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 lho. Kolam mau iwake banyak, iwake mati disosori, Bah. Aku awar kowe malah jelasno sik ta. Lah nggih, blumbang napa bahasa Indonesiane? Kolam. Lah nek iwak, Ikan. lah nek blumbang iwake akeh. Kolam ikannya banyak. Lho lho lho. Mosok ning kolam ana banyake. Ning kolam niku entene nila, enten iwak Lah, emas. Bahasa Indonesia ini akeh ki apa? Lho lho. Bahasa Indonesia ini akeh mboten banyak. Apa? Loh, tidak sedikit. Gale. Dagel alon-alon ngene ke enak era. Sampai yoyoi WA aku lho. Cawembung tadi. Bah nek kare Pak Anomo sowan teh darder ngono ki apa. Lah ngopo? Kudu bisa beda niki panggung campursari, panggung dangdut, panggung ludruk, lagi panggung wayang. Kudu beda nggih, Bang. Beda no, bayarane beda. Paling enggak nek panggung dangdut kudu ngertos lagu-lagu dangdut. Di dalam dangdut ada apanya? Lawas nah iki. Nek lagu-lagu jazz, di dalam jazz ada apanya? oh. Lah nek terus lagu campursari, Di dalam campursari ada apanya? lah nek lagu rock, Kok tak tekokne mbakmu. Sasa kekelen. Nah aku guyui. enten apa? Mbak Cange. Nggih, terus pundi, Pak? Guyu kuwi ya kriteriane ana. Nggih. Guyu gawe lega, guyu lega, Nggih. guyu pantes-pantes, guyu ngenyek. Kuwi Ngoten. pelajaran dagelan biyen ngono. Nggih. Nek guyu lega, wah. Mati kaku weteku. Lega. Nggih. Nek guyu nggo pantes-pantes. Guyu ngenyek ya nek. Loro no ya. Waru. Dagelan anggere wonten enten niku waru, Mbah. Kek kancane menengi sitok tok ning pojokan. Kuwi dagelan modar tenan sing ana niku. Kendang nyeluk salah sita. Nggih. Sewantik cantik kaya ngono. Sing Sinden. nggih 1 2 3 4 5. Cacahe ten gangsal nggih. Nggih. Mau pun enten setunggal genduk
Diva. Ya. Niki ngaten mawon, Mbah. Pripun? Niki nyuwun pangapunten, putunipun nyuwun pangestu. Sapa? Anak kula wedok sing ragil niki. Sing ndi? Kesanipun nembang niki, Mbah. Oh, cantik. Kalih Mas, kalih Mas. Pelok. Ngaten kok kalih pelok kene, Nduk. Banyu Klaten iki. Nggih. Wah, mbahmu wedok iki. Wah, Pripun? sardulane Waranggana. Nggih. Butantinah iso. Dalange Pak Anom sing nyinden Butantinah ya ta karo Mbak Yatmi sing tengah Darsini, wiraswarane aku, Pak Disago, Mas Giarto, Pak Deparno, Kang Waluyo. Barak aku kae sak mene-mene kene, Nduk. Nggih, salim sih karo abahe, salim Kakung. Salim karo abahe. Bathuke wis kaya bumu. Ha iki barak aku ya enak lho. Sinten? Malang iki wis menco meninggal. Nggih. Mbah Boari meninggal. Sing paling tuwek Mbah Sanut kuwi 102 tahun meninggal. Sapa neh sing tuwek-tuwek? Pak Sukaji tasih. Sukaji ada anake Pak Kastu, bapake. Kawit meninggal. Enek si Wardi. Jamil, ha iki jek loro iki sing sabaran Kang Marsam Ludra Budaya. Nggih. Iki ana sing dagelan meh 80. Nggih. Sinten? Dek tahun ngarep ludruk ning ngene. Cak Benu. Oh, Cak Benu. Iki biyen pengepure hebat. Nek pelandang Kang Hendro. Nggih. Sinden kuwi saurunge Yusri Utami ki ning Saudah karo ning Miskana turun ning Mbak Yu apa kuwi Yusri Sri Utami turun neh ning Hani Yu Parmi saiki Anjrah Merajalela Tayupan ki gaya Malangan ki saelingku ning Miskana karo ning Saudah aku nekseni nek sinden lanang Mas Mulyani saurunge Lek Kadam. Oh ngoten, nggih. Tapi enek sing kok jula-juli sing ra iso Lek Madekur. Oh nggih. Aku soboku Malang kok. Nggih. Apal ya, Pak? Apa? Menika pengarangipun menika wayah panjenengan Mbah niku anak kula sing barep sing nyekel gedung niku. Niku sing Luar ngarang biasa. Lintang Asmara. Iso sing nyekel beduk lagune iso viral. Nggih. Lagu Lintang Kairo kuwi pancen. Lintang Asmara. Aku nek wis petuk Malang gurih. Lah nggih. Gurih pripun, Mbah? Wah, wis mat pokoke. Lah nggih, garapane Aku iki pengendang ludruk melok Kang Sukron ya. Oh, enten to? Wantok kae. Nggih. Nggih. Iki engko saurunge delok tutun rek. Nggih. Samirah rek. Yuk. Waduh, nah iki. Jajal tak jajal. Jajal lagi. Muga-muga. Ini momen yang sangat langka sekali. Diabadikan, Mas, diabadikan. Sing wis lulus iki percil. Nggih, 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 nggih. Dadi aku mau rembukan karo Cak Marsam. Nggih. Gending kecul iki dudu Samirah anu dudu serampat tok. Nggih. Kendangan kuwi dudu nggae serampat. Kuwi nggae gonggo mino. Nggih, nggih, nggih. Nah, tak gawa ngulon terus saiki dagelan kabeh serampat. Nggih. Padahal ana limbukan ana gendenge. Nggih. Kodhok ngorek, Gunung Sari terbangan, Nggih. Cokro, Nggih. Samirah, Jamong Malangan, Nggih. Gudril Lumajang. Nggih. Aku iso kabeh kuwi, mergo aku biyen sinau. Lah nggih. Wis tak rembug karo Cak Marsam. Apa ya sing incik. Enek Estu niku, Pak. Oh, bocah-bocah niku nggih saged kok niki kok. terus peper. Nggih. Ono kuwi gending kanggo dagelan. Nggih. Biyen nang ludrukan tiap malam kudu ganti gending iki. Oh, ngoten nggih. Nah, Malang ya enak jentilit apa? Cekitut. Cekitut. Cekitut Pak Kuwi Tor Rahmat. gending-gending dagelan biyen kabeh. Nggih. Ah padha karo apa ki caugleta, ireng-ireng kuwi gawe Malang biyen. Nggih. Delok Samirahmu. Ya ngapa, Mas? Nuwun sewu ya Mbak Cange. Nggih, monggo. Tak percaya. Niku sing ngendang niku wayahe Mbah Mantri menika, Pak. Weh, bolo lawas iki lho Kang Marsam enak.
Aku karo mbahmu boloplek lho. Nggih. Mulane kendangamu sak karepmu tak jogeti. Urung Pak Dekastu. Nggih. Pak Dekastu turun ning Sukaji. Nggih. Sing demung nika nggih putrane Pak Sukaji nika. Sing demung nika putrane Pak Mbak Kastu. omong pakmu. Tak goleki no. Kuwi ning irian kelakuane padha karo aku. Duwe gendaan. Tekonono. Wah, nggih. Kelakuane padha kuwi. Nggih. Eni iki enek gendinge sing tak angen-angen ngampek sabrene. Napa, Bah? Cilikane Eni nek slendromu nek nembang apik ram. Nggih. Anu apik. Aku Eni nek nembang kuwi pas. Anu apa to yo lali wis wae. Nggih, Bah, nggih. Menika Kang Putra sampun Putuku. Malah putu nggih. Putu no niken putu no. Nggih. Niken putu mulai cilik wis. Lah nggih. Ya anu memang alam. Nggih. Jadi mulai teko zaman semono bual jinah. Nggih. Turun neng Anik Sunyahni. Leres. Anik Sunyahni turun neng gone Wiwit misale. Nggih. Lucy Brahman. Nggih. Lagi turun neng Niken Salindri. Artinya gending-gending Jawa tidak akan hilang karena generasi penerus budaya siap untuk melestarikan. Nggih. Termasuk Niken iki. Laras Bah menika.